Và đi với Bapak Ibu, Bapak Purwanto Yudhoyono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La ilaha illallah. Para kiai, para ustaz, siapa yang mencintai aku, maka ia akan hanya adalah memperoleh syafaat beliau dan dapat menyertai beliau di dalam surga. Wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Jamaah jamuro inggih saperlu nderekaken panjenengan sedaya ngaos wonten rangka pengetan biosan dalem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna askaron nasi lillahi tabaraka wa ta'ala askarukum linnas. Cara jawinipun Kanjeng Nabi ngendika, sak temene wong kang paling bisa syukur nyang Allah ya kuwi wong kang paling bisa matur nuwun nyang padha-padha menungso. Terus bahasa Arab mulut niku mboten wonten. Wontenipun maulid, mila, utawi mau. Mila kala wau wonten syair maulid wonten berjanji menika berjanji menapa? Nasar. Mung lagune benten kalian nggen kula. Menenggen kula lagu tilaranipun Eyang Raden Cokrojoyo Damin Ufi Tolil Kuf Allah Allah malaikat dateng Nabi Adam yang notabene dateng Nur Muhammad menika. Sujud penghormat, bentuk penghormatannya malaikat berselawat untuk Nur Muhammad.